Pun ngantuk dereng, Pak? Nggih, awane udan-udan kok awake kesel penake ngaji. Aja terus ya to. Mosok cacik jam 8. Oh, kesel nggih, pun wis Mbak niki langsung sare mawon. Tek malam Jumat pisan. Mas to, malam Jumat to sakniki? Oh ya wis ngandani tok kula. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngelanjutaken ngaose kitab Wasiatul Mustafa. Yang penting nek PRT ngaose. Lali nggih. Yang penting Mas Tony kok. Oh, supe. Oh, nggih berjanjian keterane kok. Nggih, terakhir ngene Pak Selamat nika. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngelanjutaken salajengipun. Bismillahirrahmanirrahim. Ya aliyu he alim. Indal malaikati sak temene para malaikat iku. Yastaghfiruna. Iku nyuwunaken ngapura lil insani kaduwene manungsa. Pak, dados sedayanipun malaikat iku bakal njalukno ngapura dosane panjenengan wonten ing ngersane Gusti Allah. Syaratnya apa? Madama tatkalane nglanggengake sapa nas mau ala toharati ing ngatasé sesuci, ing ngatasé wudu. Walayamu ya judas lan ora hadas, ora ngetokne hadas. Dadi nuwun sewu Pak, kok jenengan niku nglanggengane wudu gantung wudu. Najan ora wektale ora waktune salat jenengan kok wudu. Selama jenengan boten batal, boten ngatono hadas, boten kenging najis, mongko dosa jenengan dijalukno ngapura karo malaikat ana ing kersane Gusti Allah. Misalnya jenengan budal ten sabit, budal ten sawah ngoten niku kok nyandak banyu wudu sik. Selama perjalanan niku jenengan dereng hadas, urung ngentut, urung sak pinunggalane, durung kena najis, mongko dosa jenengan dinyalukno ngapura karo para malaikat. Allahumma sholli ala Muhammad. Kita ngenten niki gantung wudu saged mboten Pak? Ringan ana Pak niki. Saged mboten Pak RT? Insyaallah. Dadi biasake nek iso gantung wudu nglanggengno wudu senajan niku ora waktune salat. Lebih-lebih malih Pak, nek jenengan badhe budal ten masjid nemoten musala niku wudune teko ngomah. Ora teko masjid, teko omah niku wis wudu dhisik. Jenengan budal ten masjid, langkah panjenengan wis digaris karo Gusti Allah, diwehi ribu-ribu kebagusan plus dijelukno ngapura dosane kalih para malaikat. Jenengan kita orang nglaksanani ibadah napa-napa, tapi jenengan dijelukno ngapura karo para malaikat dosane panjenengan. Iku sebab gantung wudu. Ringan apa ringan Pak? Ringan nggih, entang cuma wudu tok Pak. Nglakoni wudu tok jenengan wis dijalukno ngapura dosa jenengan ing kalih para malaikat. Allahumma sholli ala Muhammad. Jelas Pak nggih, jelas Pak nggih? Siji gantung wudu, muga-muga para malaikat njaluk dosa jenengan wonten ngersane Gusti Allah.